menika ingkang dadosaken mampenging penggalih maniru lengleng ramyaning kang driya yang condro katawengan sumuk ing tias katuritan limut kapiataning rujit rem-reming driya manawung kekuwunging yang wisesa anak Prabu sesembahaning tiang sak negari kegununganing para kadang Kurawa menawi anak Prabu mundhut pamrayogi perkawis nugrahaning Bathara ingkang awujud wahyu estunipun wonten ing negari Ngastina menika sampun wonten ujumipun wonten gurunipun menawi anak Prabu ngendikaaken sadangunipun menika para kadang Kurawa dereng nate nampi kanugrahaning Bathara menika ingkang perlu dipun suni priksa menika nujumipun Ngastina mboten wonten malih namung Kakang Durna mila monggo anak Prabu kula aturi mundhut pirsa dumateng Kakang Durna kados pundi tanggung jawabe nang Ngastina ki dipercaya mulang wong Ngastina dipercaya nggulawentah para Kurawa supaya pinter supaya entuk nugrahaning Bathara ning nyatane ora ana hasile nah niku kula niku jane ya rada cubriya kalih Kakang Durna aja-aja Kakang Durna iki ning abdi nang Ngastina ming lamis gelem nampa bayar saben sasi ning nyatane niki lho nyuwun pangapunten nek entuk wahyu kok sing entuk wahyu Pandhawa Kurawa ora tau entuk kanugrahan nah niki menika kula namung saged ngamatur ngaten menika nggih estunipun kathah sanget namung monggo kula aturi anak Prabu menika mundhut pirsa kalian Kakang Durna. inggih matur nuwun paman Arya pamrayuginipun Paman Durna atus pundi Paman Durna oh niku wong ora tanggung jawab niku ngaten niku ing ngatasi pisuwanan kaya ngene kok iso-isone merem ngoten lho